Halo, Mbak. Kuwi lambemu dituntuk tawon apa dikecup lanangan pitulas? Kuwi dikecup larang lho iki. Kuwi dikecup dudu pirang, Mas? Mosok ya? Heeh. Mbonen. Malah kaya pedus bar manak ngono kok. Urung. Heh. Urung. Lah, ala. Wis sapa neh kae? Lah sing buring sapa kuwi? Rupane malah kaya tunggak. Astagfirullahaladzim. Yuk langsung diputer lagunya sambil goyang. Ada gerajakan Banyuwangi. Nduk Lia tetap di depan dong sama saya. Yo. Orang-orang mlebu. Metu wondo bocah ayu. Pokoknya ganjilan kabeh itu ini. Wey! Banyuwangi. Aku lari dari Banyu. Banyuwangi. Sekar seni. Iya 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 iya. Aduh. Aduh. Oh oh. Nah oh oh. Nah oh oh. Lo. Wah. Goyang yo. Iya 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 iya. Oh oh. Lo. Oit. Oit. Wah. Rupamu nih kaya yang badintup tawon lambimu. Mi! Eh! Wiki malah kaya yang jewewek kaya yang bareng lahir kewek anu. Eh menengah untuk pasangan kucul. Masa iya? Wiki udah meteng tapi kok matengmu gede. Loh sini yang 6 ya, mentengnya 6. Wih? Yang tua mentengnya tua. Dajal guyu mi kaya diesel, malah. Orang kaya. Ya, jangan luar biasa. Orang kaya. Kreasi dari Tata Rias, Rizkias Pelaminan luar biasa. Kayak orang gila yang benar ini ya. Dok. Salam pita kei. Pita gila sing ngono iki lho, Mbah. Aku ndeloki Ami malah kudu tak keprondase sesuk kok malah. Ojo. Ngene-ngene iki jek kanggo. Kowe tutup irunge ucal-ucul wae iki. Gak profesional. Oh, ya. Urung profesional. Oh, arek lahir ke, sambat. Arek mana? Ya. Nano nano. Sepira mas? Oh, sepini. Ya. DPS Asmara, cenat cenut. Bayi mul rembok eman. Eh, gerajakan. Pei. Se mas, itu ku muncrat teman. Gerajakan. Cok. Lo. Sepetah. Mi. Ayu, ayolah. Kulhu
balonnya meledos. Neng Lia, kita goyang yuk. Ngisor barang di syuting. Wi. Sing wetenge mandan mentiri di syuting sisan. Ya, itu upil iki, Mas. Ya. Bulidung. Iki biasa setahun 20 dina iki lagi njabut, Mas. Wong anggar pasien pulang paksa di rumah sakit jiwa yang ini iki modeli. Ya, Dok. Karo joget yo. Alah gah. Gah. Sidik neh. Iya. Minggir to, pacarku ra ketok. Minggir neh. Mi, kowe begak kami. Oh. Aja. Kuwi bayi. Bayimu ketoke 7 kilo, Mi. Iki nek begak kang ngene iki rasane ndak gunting iki. Tenan nek bayimu itu metu 7 kilo ketoke kaya guwa modelnya. Padha prana. Lembek kagak. Ah. Wes kok. Iki lho Mbak iso tak tumpaki. Loh. Loh, iso. Yo dipajok di sini nih. Gerajakan. Wih, jogetannya amik malah kaya wong, lemah. Malah kaya binaraga. Lemah, tenan. Jaduk, jajal duk diatur kena kuliahnya duk. Gak, iso nyanyi borang. Wih, kaya malah menaknya katok toh, Mi. Iki tenan, arep manak tenan kita mbah. Ya, dudangnya dukun pijet kan kok enak apa. Alah dipelorot kaya wis kok dataan. Wis buka jari. Wis, buka piro. Nek wih buka 30 kita. Pitulas kita mbah. Pitulas. Wih, ombone kaya. Lagi ombone kaya lip gini. Kau bisa jembok pelotot mesake bayimu. Delok sing iki. Iki nek nyanyi kira-kira malah sisan metu wae. Metu piye? Anake. Karo nyanyi ya. Buka 19 bapake minggat. Buka 19. Bapake minggat. Kulino dibukai. Eh, apa nih? Sek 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 aku gila ya nyawang weni. Heh. Iki wis pirang taun ora mbok cukur. Apa nih kuwi? Mbok rambut. Rambut ireng. Iki wis 30. Lah saiki apa nek tompel kembang lune ngene iki rono gitu. Delok kene. Kene ya. Andeng-andeng kok rambutnya kembang. Ayo, apa lagu? Lagune apa, Dok? Sing penak dienggo jogetan ya. Seragenan. Jadi seragen ki. Aku nggak bareng kau rasa nyanyi ya. Rasa aku langsung mulai. Eh, aja cedak-cedak. Telat nih ini. Gini. Orang iki, iki lagunya khusus kanggo Niko. Iki bapaknya sayang. Ini anakmu. Tanggung jawabku. Kemarin itu. Kau yo kental mentoku. Kurbo serempet kau bisa melentung ngono kau. Ngerti nih aku lagi rakape bengi-bengi dijak neng karetan, Mas. Eh? Bengi-bengi aku balik nyanyi jak neng karetan. Lah kok malah kaya celeng. Eh? Kok celeng? Bapak sing celeng. Sop iki. Lah terus aku ki dudani ora, Mas? Kabeh apa separo? Separo. Dadi ki iya, waktu ki lagi mlebu separo terus ditinggal. Mlebu ning ndi? Mlebu metu neng separo neng karetan ditinggal. Roh malah bosone boso purno ya aku ra penak. Eh, maksudnya mlebu neng karetan, ora mlebu kuwi. Oh. Nek kuwi aku wis tau. Kowe pira? Tujokno ra kecucuk klatak to. Ayo. Yo persiapke lagune apa seragen iki apa? Ninggal keras apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya. Mikke sisi neh kayak cah iki. Iki bocah cilik ya meteng-meteng wae. Iki meteng apa? Jebulan dhuwur. Ya.
peteng kok ning ngisor. Batuk. Ya, Bang Eten mau joget. Ya, enggak. Ya. Mau kekelen wae wis rampung sayang. Cik cik yo. Kita arep keguguran. Ayo selak. Kok mek keguguran? Lebar bok ampleng. Yo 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 yo, karo joget ndelok petengmu. Demek Aidar. Eh, aja sore. Kursi dik kok. Ayo! Oke, bolo, Bang. Sik kok ora ngidam-ngidaman, kuwi dhisik bayi tabung kok. Kok bayi tabung gas. Iya. Sing ijo kae. Wong modelmu iso ora cetho. Tulisane nggon tabung gas ijo lho. 3 kilo. Hanya untuk masyarakat miskin. Mulane wajahmu ya kaya. Miskin. Heh, aja ngelok. Kesopanan nek kurang mampu. Nduk, nduk. Dalem. Engko karo mlaku mengarep delalah sesepuh pini sepuh ki. Delalah mau ki ya ana atur pamundutan kanthi laras tembang-tembang campur sari. Oh ngono. Mbok-mbok menawone. Nggih. Kok njaluk oh. Eh, njaluk apa? Engko ngomong wae nek misale njaluk lagu Seraginan nek ora dikai 50 gak apal. Iki mau wae bisik-bisik. Malah rembukan duit. Bisik-bisik wae. Di sini-sini kanca-kanca. Duiteng isine ki aku. Oh, biasane nek ora ngiso kuwi. Hei. Bisik-bisik krungu wong sak donya kowe iki jenenge ora. Tapi to timbang persaudarane putus mending ngei 100. Yo karo mlaku. Go. Gak iso aku. Apa? Kena tekan iki. Kae mik. Entek. Mikmu lah. Miku kuwi sing abang maksude. Entek. Entek. Aja lali pawelingku. Sugem sesepuh meni sepuh do ami. Boleh sing oke. Ayo nek do. Ben ngono wae men. CWS selalu di hati.
Rejo Sugeng Soten Serobongan. Aja banter-banter. Lola laline ora kowe ora kuat mentu dhewe. Wis tak supeli saiki mau, Ter. Aku ngumpul kakong iki lho. Lungo ya, Pak. Ora mbayar we ora gelem iki apa aku ki elek ta. Kowe iki ora elek. Hah? Ya kur bobrok. Gak elek. Mbah kakong ora gelem. Ora elek. Nduk. Elek banget. Pakde-pakde Mbah Kakung ingkang wonten ing sasana mong rawuh ngersake lagu apa nduk manduk? Urung enek. Urung eneng. Jaluke gedhang raja, laku duweku gedhang kluthuk. Eh, enek meneh sing cilik-cilik beli kethek kae. Oh, kuwi ngonaku. Oh. Kuwi tanduranku mburi omah. Oh, sing petang puluh dina mateng kuwi. Cilik. Metisil. Enek raja lho. Enek raja. Ya. Eh. Aja lali mau paling kasih. Lambene teko irung ngene. Diambung Mbah Kakung. Rada dinyusi iki. Ya bener nek ngetengan nang diambung gak bayar kok. Oke. Iki piye? Piye Mbak Nganten piye njaluk lagu apa? Lagu lagu apa Mas Mbak Nganten? Hehe. Njaluk lagu apa? Terserah mbak. Terserah Mbak e nek terserah kuwi bong pasrah bongkoan. Bayar. Heh, tuan rumah bayar. Bayar anggap tuan rumah ki orang bayar. Nek bayar kono yo kene sisan jaluke. Oh ngono. Gal dhewe. Lagu ne sing dangdut apa campur sari? Dangdut. Dangdut. Yo. Koplok. MC-ne dikoplok. Pil.